Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petruk iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Oh ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, Kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Truk? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa, Ndarantasena ngantem aku pisan ngudar le arep nglawan piye. Ngene wae. Saiki ngene. Ki kok nek ana anak Pandhawa Gatotkaca Antasena tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Menek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Aku senengane ngono kuwi kok ora. Kok ini ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Truk. Ya. Terus kene ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Gatotkaca aja tekan kene, arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Truk. Wah, ya. Wah, iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kokean omong ya nyambut gawe. Ya kokean madang barang. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takonono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajahe Truk. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Ya, wah seneng aku. Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara, Truk. Wetengku lara banget. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak ndur-ndure barang iki, Truk. Oh apa? Waduh, tekan pulung ati ya, Truk, rasane. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kok tak mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omongan sik, Truk. Iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya. Siap lho Nino, siap. Mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh ya, karo watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Gosike. Wis rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki, Truk. Ora. Iki ming tanganku kumlawe men kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Ora ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu sesuk bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk. Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih. Matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Truk? Ora wani temandang dhewe ngadoni awake dhewe
ning tak sawang ngawi anak-anak Pandhawa, Ndarantarja, Ndarakarkaca, Ndarantasena. Kuwatire ngatiku nek Dandang dikandhake Kuntul, Kuntul dikandhake Dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinul Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek ade ra iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nomploman. Bocah nomi keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa manut karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Heeh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klimasada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, "Bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gelo apa ora?" Gelo, mesti gelo. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra waloka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa." Semar mung mesem ning atine keloro-loro. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Kowe ora iso mituruti karepe wong tuwa, anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ngono ya, Le. Ana cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karunane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalah karo bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau, Gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku ngomong apa kau tak takon? Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasa dilangke. Kok rasa dilangke? Dilangke, wis sir-siran. Oh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung 3 perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nisna. Mati utama, matine wong labuh bener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar pethuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip,
Sukmane ngrambyang manggon ing kayu watu pendak malam Jumah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine to. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama. Wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petruk iki kontrakmu swarga. Mlebu ning kono tampane widodari. Ora seneng atine. Ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, Kok. Nek musuh anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Truk? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa, Ndara Antasena ngantem aku pisan ngudar arep nglawan piye. Ngene wae. Saiki ngene. Ki kok nek ana anak Pandhawa Gatotkaca apa Japa Antasena tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Menek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Aku senengane ngono kuwi kok ora. Kok inting ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Truk. Ya. Terus kowe nendi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Kowe nek kira-kira Antasena apa Gatotkaca aja tekan kene, arep mateni kowe langsung jawel aku tak sikate, Truk. Wah, ya. Wah, iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu ombo iki ora mung kokean omong ya nyambut gawe. Ya kokean madang bareng. Iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene kok tak tunggune. Aku siap-siap kowe nek ketemu sapa wae takonono arep mateni kowe, arep mateni aku jawilen tak ajare Truk. Ya, tenan ya, Kong. Tenan aja kuwatir. Ya, wah seneng aku. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelarira wang-wang Toto Gong tak takonane ngono nek kira-kira arep mateni awake dhewe kowe tak jawil. Siap rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Truk. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Panjen kepara nyata. Kowe tak takoni ngaku ya, Truk. Nggih, kula mboten ajeng goro kalih pepunden. Jer nyatanipun sampeyan niku bendara kula mboten ajeng goro. Truk kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu ton ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku yang bakal mula sara karo kowe. Mula mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki, Petruk. Mangkene to? Dirembuk sik perkarane, rasa dadak rembukan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pepunden Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepunden Pandhawa mongko manut tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu, Petruk. Ayo Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara, aduh. Wetengku lara bandi. Lah terus piye iki? Sik. Loro tenan iki, loro sak dhuwur-dhuwure barang gitu. Oh apa? Waduh, tekan pulung ati ya, Truk, rasane. Asam lambung. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir perna-perna. Kanane kaya ngene kon tak mikir perna-perna. Asam lambungku munggah tenan.
Jak omong-omongan sih, Tru. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap lho Nina, siap. Mangri enten. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa ning ya sampeyan nampa atur kula tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing puput sing pundi. Perkara Petruk ajeng mangboto bandanen. Petruk ajeng maleboke pakunjaran, mangleboke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Sinun Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, Dower niki. Adik kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong belani karo bapak. Lho, belani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon. Angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng riku wonten Sinundarawati Sinun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa? Wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinun Mandura duka. Bagong manusmaning jajalan Sukertane Bawana, kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinun Mandura ngendika ngenten iki, "Bagong, kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong randuwe. Bapakmu ki wong melarat, men gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele." Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku anak sing model piye? Nek ngonekke Petruk ngonekke Bagong ora masalah. Nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, Antasena. Kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok. Nesu ora? Aku nesu Petruk. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe imbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah kene iso menggalih. Bejo kowe rung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngoten niku lho, Kyai Nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja keseluruh dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh, karo watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Go sike. Wis rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki terus ora. Iki ming tanganku kumlawe men kena wetengmu kok. Tak ora nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan iki. Iya, goleki kowe bondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migren ndasku, Truk. Kok tincrekku to? Kono kene, ndungklukane tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara. Di sing ngambayen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula kene pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk. Nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja mbales. Kowe manut wae. Atene modar. Truk Garukaca niku otot kawat balung mesi.
Uyuhe wedang kopi wis Gong wis Gong wis. Gong. Ya wis. Nggo neh. Ngoten. Kula nek dipotrol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe loro tak tambani nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong loro nguripke wong mati. Kuwi lah ngono kok. Anu wae kok netrel. Ak dhewe sing nggawa malah ora wira-wiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku nedel? Bagong. Kene kok kepruke sirahe kene. Iki ora pasangan e. Oh tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek acara men Kakang Garwaca wedi karo kowe. Oh siap. Aku tak ambles bumi, nek kowe loro tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gendruk lemah ping 3. Oh nggih. Engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku loro kowe gendruk lemah ping 3. Oke, nek perkara gedruk kok ndang. Dune ora kuwi ora gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi, oke. Wis Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dindani nang ngene terus karo kanca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biar. Ah, ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya wane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Dindane Ndara Garukaca nek tekan kene takoni apa wigatine. Wae ora usah wedi, engko tak gedroke ping 3. Mendara Antasena jedul. Ya. Kototian Gatotkaca kinon mapak Karkasuta teka pira Kresna Parta maneher Parta maneher sakti nara ing ujaran wang-wang semunggar cita ing Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Wonten apa karo awak mriki? Petruk, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Sio Mandura ya? Oh, nggih. Leres. Lah pripun to? Didhawuhi dening Sio Mandura Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa, teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa. Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, benah awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Apancat pundak tak gembol dasmu dina iki, Petruk. Ing Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Oh. Nun sewu Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus niku wong tuwa. Sampeyan niku ora sena separone umure Petruk.
Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan Ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Krasdewa niku ora tau nyuarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundakmu, tak gembol ndasmu. Kula iki wong tuwa lho. Ya niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae kowe. Kula iki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampean pancen mentolo pateni Petruk, mang pateni. Lah sak dadak kokean gunem. Mang pateni mboten apa-apa. Engko mang potol sirah kula. Mang potol, Den. Kula percaya sampean iso wong sampean niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampean tau dadi dijedi teng Kawah Candra Timuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang mateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Ora ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho ati kula nek cara sampean kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampean mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Hyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampean. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Merga Prabu Pandu simbah sampeyan niku arep ratu-ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso lho ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Mengkari njewewek luhku wis metu kabeh. Ndara Gatotkaca tak critani terus raine saya pucet. Terus klipat mabur ngambandir Gantara. Wah pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Didumdil piye? Didumdil gandeng aku wis ngalahke loro mingkari Antarja. Tandang ngono. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau ming nang burine terus ayo tro ming ndolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki mingkari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak wangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putula. Putula piye? Mbahne Ndara Antarja ki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah. Matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Ula werna-werna? Ula werna-werna. Kowe lagi tengok-tengok parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan
lari angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, perlu. Ula sendok sing paling entek-entekke go. Apa? Kuwi gak sego goreng yo entek, gak bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhe ae. Ngisore ketok iyu banget nggo nglikar kok kaya penak banget. Engko nek wong goleki kowe, omong nek aku ora ana, siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jileh. Oke. Lakonane terus ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki gong. Papak keperanggul mungguing ayuda kepapak bawatnya bentar bentar kepapaknya mungguing ngalogo Ndara Antarja. Yo Bagong, aku sing tekan kene. Kowe gatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Wah, aku muni ora ana. Ora ana. Ngaku ngapusi. Ora apa-apa. Aku dosa, tak sanggane. Ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Radione kanca-kanca. Lu tau urung ta kowe? Urung. Lagi anyaran kok. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Matane Petruk. Iya. Ngopo dadak suluk barang ya men seniman padake. Katriku mulung mangrempaking badya. Magiri runanggono. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Petruk tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku ejo. Lho. Go piye? Jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo ora gelem. Kon ngundang ngontorno piye? Busine nggo nendi? Ya sakarepmu le ngundang. Ngono wae manut. Petruk iki kakangku, Mas. Petruk masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak goneng rumah sakit. Tak infuske. Man Petruk ki waras. Aku Petruk diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petruk ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk. Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngunek-unekke karo aku. Tak unek-unekke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-unekke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu?
Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo cah nom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo raguyan iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane ngula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tokno ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra sama-sama. Ayo. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong kok. Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ra tau pamer, ra tau umuk, ra tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anak ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petro pengglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamakke gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak dumek wis jugruk kok. Segara tak demeki asat. Wis tak nggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwonengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadana. Waspadalah. Kelapa aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya aja. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana Sulendra Werkudara, mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora ketap-ketip? Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhake ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia. Aku aja tok salahke. Mergo kok tak kandhani wis ngeyel. Ndelok, lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang, nek wis abang tak dumukke dadamu ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Dak. Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya le bungok-bungok banter banget ae. Ning ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno, abang apa ora? Lho, kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe meng ngapusi kok. Aku dadi kono percaya, sajake epek-epekku iso malik tenan tur ning mbah dayane apa. Mripate Antarja saya mendelik terus tamakke kowe brubut ngeleng terus. Tak uyuane ya. Aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Ngono anu, wah ampuh tenane. Heeh. Gong, ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk, udu. Kae lho. Heeh, kae. Lho ngono lho kae. Oh, ta. Ana sing pentas angguk Abimanyu ora iso mabur ngono kae. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu bendara, dudu sapa-sapa truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe diajar wong loro. Ya manut le.